wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga, saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwata ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae itu sing Sanghyang Bathara Ismaya. Biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu. Ngene nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andhatosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung bapak Semar. Mengkono Bagong, mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Topo kok wong loro mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku topo karo simbok pitun mbah bareng metu saking Sentrong bapak niku terus pucet cahayane mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus 3 dina bapak mboten kersa dar mboten kersa ngunjuk terus kula ditimbali niku wau Gong kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petro. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petro? Soale Gareng karo Petro lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petro. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbuh pirang dina saka saiki, mbuh pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja.
engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya pegebluk. Neng piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara, piye Dimas ana kanan kaya ngene? Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 werena Bagong bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta. Jaidan Ismaya. Ismaya. Kok Ismanta? Ismanta iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, punten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babagan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawar mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun
Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amarga nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yai Prabu nuwun sewu kok ana swara rapena mau sapa sing ngomong hah ayo ngaku antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa kedunungan ina lali salah hapes lan mati kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur sapa sing ngentoki kata-kata iki mau hah kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok nek nitek suarane cilik iki Genandara Werkudara. Wus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe nanging Semar tekan ana negara Ngamarta kuwi luwih iso dipercaya lah kok dadi kongkonan kowe mongko kowe iki mung batur kowe mung Gedi Bal 17 kowe iki mung Panakawan nek nganti tumpang nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau apa ora gawe geger cilik pusaka ilang gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta mula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora aku ngerti pambegane bapakmu ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruing dat mula kudu ngati-ati oke cekak gampange sampean maido karo Semar ha to cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur ha ta ngono ta lho kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to rasaku kanom padune kowe arep nudingi karo Semar Semar kepengin duwe derajat carana kowe ketunggan pusaka 3 Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3 Semar kepengin luwih saka derajat batur ngono wae rasa dadak tau beng-bengke Bagong sing sabar dhisik ora iso sabar aku nek kene iki ora iso sabar aku Semar dunake werna-werna kepengin duwe niat sing elek kepengin duwe niat sing ora prayoga saya tak takon karo sampean Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun tahu Semar njaluk undaan bayar tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur tahu Semar kepengin duwe apa-apa ora tahu Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas ora duwe niat apa-apa minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong nek Semar gelem dadi wong duwe derajat duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang lemu nyebut ki ngawur urusan wong nesuwi bebas wong edane bebas ahlinya ahli padake ora asal dadak perlu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus miyang jimat lima sada ora nek Semar ki tak omong ya
Itu sing Sang Hyang Bathara Ismaya biyen nek gelem dadi dewa Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungkong kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Jan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan. Mung drajating Panakawan. Parandene Bagong wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumomo ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu. Tumbak Kara Welang, Payung Tungganaga lan Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sodo. Pocap kacarita nalika semanten. Ngraosi pusaka ketiga Tumbak Kara Welang miwah Payung Tungganaga Pustaka Jamus Myang Jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mijil saking pagedhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga Tumbak Kara Welang Payung Tungganaga Pustaka Jamus Myang Jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Udara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu melu kelawan Bagong rasa dadi ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tanpa beda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono Yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adawuh. Bubarno kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun pamit madhal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan.
Sanana Sasukanta datun truk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung tanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil pacaraning Prabon kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katilon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau Rawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalanmu Antasena dawuhmu apa Pakde Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake ingkang wigati kok tak blabari sejatining lelakon ana ning Datulaya senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya Dri mila ingkang saking menika kula jumadung dawuh Koko Prabu jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli sawane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita negara Ngamarta bakal keleman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan lho mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan lanjeng para paduka Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karkadempel kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndrawati ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa mula kang saka Setyaki Bagong golek ana ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karkadempel mengko mundhak ora prayoga kedadiane nggih ngestaken dawuh lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumuli mangkat dina iki menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purwawasesa wonten astanipun ingkang rayi Setyaki kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang mriku mboten tida-tida iya pancen mengkono Mara gage mangkato nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku kabeh Gatotkaca kamu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa karo anak-anake kabeh sebabe kowe ngerti dhewe kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada oncat saka pagedhongan pusaka lho pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka Pak iya nendi ngetutke lakuning Bagong pusaka telu mau kedadian saka menungsa kedadian saka ratu sing digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye oh ngono ya mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna terus malah kowe tak dawuhi apa belanana Bagong aku ya engko nek aku diseneni Pakde nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati mengko wadula karo aku sing wangsulan dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong mung ora salah Bagong mung ora luput Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purwawasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulosara sithik akeh Werkudara tau tati nampa pangudange Bagong aku tau dimo karo Bagong
yen Bagong nandang loro aku yo rasake loro yen Bagong kena apa-apa aku sing kapitunan mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae yen perlu kowe belanono Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawis toro oh yo manut Pak dadi aku iki ora melu Pak Dindorowati ning ngestokke dawuh Bapak kowe belanono Bagong nah iya aku ngestokke dawuh Bapak yo mangkat belanono Bagong ewang-ewang ngono mesake wah gawe pono kawan gawe abdine Ngamarta Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo ngestake dawuh rasa kuwatir Pak taiwangane nek panjenengan do nyikala karo Bagong mau Bagong aku sing tanggung jawab wah janjian nang apa-apa nyentuh mantu ning Bagong kowe sing tak ajar yo wis beres Pak Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbang pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Merkoso to, nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek mana? Luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu. Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep ndi? ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali Tak jotosi. ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ki aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3.
Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kuwi nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nyuwun ngapunten dan paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godho si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Wah, kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku antuk menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge. Timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundunge wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wah, wis bajigur tenan. Surat Prayitna Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesandambaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kono ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara. Bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, paman Sencaki. Anu ya, anu nggih.
Ngopo Paman Sendaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dius ngoten. Ah, semok. Ora siap e kula. lho nek siap wani po. Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet leloro to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tunggu lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan ndika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Bapak Werkudara ngendika ngono. Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti lambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi majelis niki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Nah, terus Kowe maju meneh. Papakno majelis iki. kowe iki ora edan to. Lho. Kok malah ngono iki jan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan niku to. Setoh matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot tambahan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba mriki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot tambahan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Lek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Oke. Wis wis. Tipe kantep ayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratama. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nganti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Heeh. Ora mbrenjel ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya.
Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane. Tenan. Ngopo? Ndasku jebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Saya. Sencaki aja mengko sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngomong apa iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, oh bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun iki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak mamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Engko nek kejeglok. Ayo teratapane. Barang tas iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya. Menjoto Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenane. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Nerani sing wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wow, lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik buta iki. Wedok. Pumpung meneng wae. Mau rapek. Betul lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Enak tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sendiaki. Kowe mau ngantel aku ya.
Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Setyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono. Godho wesi kuning. Keprun ndasku. Nek nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Setyaki, aku ya anak Semar. Semar ki dewa Kejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, jalan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelupke sisane ora? Ndase dindelupke sisane ora? Dindelupke ora? Ayo kowe tak takoni ndelupke ya. Lho, ala. Didel meneh sirahe. Lho. Ndelupke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Setyaki. Ayo, Setyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parah. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong. Kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, nek ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatot Kaca. Wajit. Aduh.
mati aku aduh. Wis kira kanca iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun Garut Kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Pas sing arep ketok mung cakul legane ngati. Belani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane ku, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Yo sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Apa Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jrik Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndrawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndrawati. Nah niki kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndrawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang.
kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senane bapak. Lho kok senene bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau dadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahabara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu, ngetuti laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Kara Welang. Sing niku Payung Tunggul Naga. kok kaya gada Lagi mingkup. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Tasina. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Turu Arjuna wonten maring Adhawu. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka 3 mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kalian Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna wonten maring Adhawu. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis para gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nanging yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka 3. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Kresna Senayang manglung mintolaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring Adhawu. Tunggune nang kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Tawar sing gawe. Prawi mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Dalah menika kadidene Kresna menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di
Wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantu kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Radu. Mugi kasekecakno anggen jenengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak prapta kita. Pulun. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mangabekti kula kunjuk. Iya. Kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nyungkap angka kalih pulun. Kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan kelawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka ngamarta tetiga. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban. Ingkang mapan montor garing amarta tumunten Kakang Semar nedyan birat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tetiga negari amarta. Nadyan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Naminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup pusaka ngamarta tetiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawono Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe derdah oneng Madyapada niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhak, mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu ngamarta tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palilas saking Paduka Hyang Adi pukulun kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka tetiga menika pukulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mandika ngadhawuh pukulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Potingnata Ndrawati. Kula rak ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Sewu lho, Dik. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi bahan barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Mrodo. Kula sampun mangertos namung semantuna kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu.
Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh poing pakarti. Alah, iki. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenaken lampan wonten Karang Kadempel. Oh inggih monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang Narodo sarangan Kanjeng Rayi. Inggih monggo. Telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandadak kakehan gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dineluse jerupane grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng paduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ora bakal ngirigoda katetremaning Semar Badra ning Karang Kadempel. Oh inggih kula kantun nderekke mawon Koko Prabu. Dadine Siadi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri kuda piye carane ya. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Radara. Ibu Betari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh. Kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Lho panas mating kleng-kleng balung ngatanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk panilang wong jagat kiri pratingkah. Nalika semono nata Ndrawati sowan kepengin ngirigoda marang ancas gayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang yugya katujuh ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu ngirigoda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh inggih ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala minjang menapa kang sing mobol trolitantu mila mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan wadyabala sakake-akeh. Lho nggih. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Apa bendara kula Den? Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha dipol. Nggih, Den. Wonten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semono nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta tumbak kala welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun kula tampi Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke saged kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumandu wonten Praja Ngamarta.
Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lahir batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Ah nggih, nggih ndara ngestaken dawuh. Kyai Semar aku sing prapta kek. Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku sing prapta Kyai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Nolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya Truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isian. Dendam ngopo? Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Truk. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten napa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar nggone bakal mbilat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jenginu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teko. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Tung cetok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan Ndara-ndara iki ya. Iya. Ndara Gatotkaca kuwi jebuna paling dhuwur dhewe ya Reng. 173 kok nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 171 nggih. 171 dejlek cengelmu iso. Wong 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prastiwi. Ha iya. Ning yo sing praitna ngati-ati Reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerju ling ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati Reng, nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Pergin sanging risang mawe gandrung.
kecap kadhet nalika semanten ngramyang balaning Betari Durga nalika semono prapteng Karang Kadempel sigra sumusup anggane ngrisang Antarja malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau lah tenan kok Reng malah iki luwih mbebayani sajae mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukata walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel hati-hati Tro ora ngalamun Petro ngopo to ora ngalamun aku ki mak ler kok ngalamun ora ngalamun lho Tro yaene iki kok demit tenan iki monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to Tro ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan kanggonan demit wis ora bakal iso piye-piye kowe kowe ngalamun ngene ngopo ya Gong keselak apa piye Gong kok kaya ora Gong lho kok matane malik Gong kowe sadar ora le wah tenang kayak bocah lewe ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku eling Kang di masaku ki ngono apa Yayi Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukata waduh adhiku Garukata piye ora apa-apa Kang ngono semingkir iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu Kang aku kowe iki ngapa Le? Wes kowe iki ngapa kowe kasupan to wes? Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni barang ya. Setan mak. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora.
Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya? Kole meko. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk jaba mantra bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndorantosena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndoranta. Yo, Dewangi yo. Anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti. Lek aja kebangetan kaya ngono to, Lek. Mbok sampean ki mikir, sampean ki menggali. Sampean mitung. Kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndorowati, ngeboti Wa Prabu Ndorowati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu, Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah ning kene. Nek sampean ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Adhiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya. Ndi Semar? Yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta, mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka. Petro apa? Ndarantasena ketemu macan, macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Wreka, jenenge Jajal Wreka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajal Wreka ki mau? Kowe jeneng kok jajal ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Wreka? Tak sawange Panakawan ngantos-atos lho, Pak. Iso. Semar. Durung tau anu, durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngatasi aku ming derajate ngaceplik kok. Sampean ratu buta iso ngerti karo aku.
Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karangkadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Ning aku ora tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasi mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Mboten? Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Wah.
Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Ah, nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggalkan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kundurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngetokaken dawuh. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paneng sak pucaking bukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mekolan gunung paripurna Ndara mesake le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiha raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar nek wonten lepas kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan Sura Sudirajane ingkang rat suwah berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Nek wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.